kadang kinasih pepanggihan malih ing renungan padinan GKJ Purwantara kanthi ira-iraan andhap asor. Dasar waosan kapendhet saking Injil Yohanes setunggal ayat 19 dumugi 28. Ayat natsipun kapendhet saking Yohanes setunggal ayat 2 ingkang mekaten suraosipun. Nabi Yohanes ngaken kanthi bares, "Aku iki dudu Sang Kristus." Mekaten sabdanipun Gusti, rahayu tetiyang ingkang tansah ngatosaken lan saged ngestokaken wonten ing gesangipun. Haleluya. Amin. Bapak Ibu para sedherek ingkang dipun tresnani Gusti, tiyang Jawi punika sugih kawruh, sugih pangertosan, sanepan punapa dene rumaket ing pasedherekan utawi kekadangan. Kathah piwucal ingkang lebet pangertosanipun. Tuladhanipun, ajining raga iku saka busana. Ingkang nggadhahi pangertosan bilih tiyang punika badhe dipun ajeni utawi dipun urmati saking anggenipun mangangge rasukan ingkang prayogi. Ajining diri awit saka obahing lati. Tegesipun menawi tiyang badhe dipun ajeni utawi dipun urmati punika gumantung kalian punapa ingkang dipun ngendikaaken. Waosan kita wekdal punika nyariosaken bab pakaryanipun Nabi Yohanes Pembaptis minangka utusanipun Gusti kangge nyawisaken rawuhipun Gusti Yesus ing jagat. Nabi Yohanes nguwuh supados bangsa Israel sami mratobat. Wekdal semanten kathah tiyang ingkang sami nginten bilih Yohanes Pembaptis punika Sang Mesih, Sang Kristus piyambak. Pramila lajeng sami taken, panjenengan menika sejatosipun sinten? Paring wangsulanipun Nabi Yohanes, "Aku dudu Sang Kristus." Saking pangandika punika nedahaken bilih Nabi Yohanes punika piyantun ingkang jujur, lembah manah lan andhap asor. Pramila kathah tiyang ingkang ngajeni lan hormat dumateng Nabi Yohanes Pembaptis punapa dene piwucalipun. Sinaosa tiyang gadhahi panguwaos ingkang ageng, kalenggahan ingkang inggil, bondo ingkang kathah, ananging menawi gadhahi watak gumunggung, limrahipun lajeng dipun singkiri lan boten dipun ajeni dening tiyang sanes. Awit watak gumunggung punika saged ngirangi raos urmat saking masyarakat. Awit saking punika, sumangga kita sami nulodo Nabi Yohanes Pembaptis. Sarana tumindak andhap asor lan jujur. Teman tiyang sami remen ningali tata gesang kita. Ngajeni utawi urmat lan pungkasanipun purun nampi pawartos kabingahan ingkang kita wartosaken. Amin. Gusti berkahi. Sumangga kita ndedonga. Duh Gusti ingkang wonten swarga, mugi panjenengan paring sih rahmat dhateng kawula supados saged ngleksanani gesang kanthi andhap asor. Tuntun kawula supados tansah eling lan waspada. Boten gumunggung, boten adigang adiguna, lan saged ngurmati sedaya karsa lan kahanan ingkang panjenengan paringaken. Mugi kalebetahen ing manah kawula sifat sabar, tepa slira lan tresna sesami, supados gesang kawula dados pepadang kangge sanesipun. Wonten ing Sang Kristus kawula ndedonga. Amin.